Nggih, wonten ing madya niki ingkang tasih wungan ugi tasih kathah. Nggih. Sing baken ana puniku angrumat desane dusune ya angruwi ingkang bebak cithak wonten ing lengkong mriki. Nggih, pancen bener. Diparingi donga diaturke donga ben entuk swarga langgeng iso njampangi uripe piantun lengkong mriki. Didoke saka penyakit, doke saka sengkala, doke sengko godha rencana dadi keluarga sing ayem tentrem kemari paloh jinawi. Amin amin. Ya kudu dirumati, ya kudu dislameti desa kuwi. Jaman kala semanten desa ki ora blek dadi ki ora. Ana sing bebodro. Nggih, ana sing ngawekani. Ana sing nglekasi, ana sing bebodro. Nggih, ingkang bubak cita wonten ing mriki. Mesti anggere desa mesti ana makome. Nggih, niki Simbah Kyai Diman, Simbah Nyai. Nah, niku perlu di pepetri karo didongake. Didongakne. Wong sing wis sedo ki ra iso ndonga, sing iso ndongake sing jeh urip. Betul. Ngaten, aja muni jero kuwi musyrik ora. Jeneng ndonga kok musyrik. Kuwi mung kanggo sarana. Nang makom ki nganggo sarana siji kanggo ngresiki, mengkono sukete diresiki ben resik ketok apik, diparingi kembang. Kembang ki wewangian. Nek suket niku alung dijabuti apa disyukur, Mas? Nek suket niku dijabuti. Dijabuti kok titik ngoten niku. Nggih. Kula nggih wis tahu suket niku tak jabuti nek tukul rada suwe. Nggih no. Nggih, syukur nika. Nggih. Mangke nek pas sukete arep tukul niku buatele ora. Ane ora sukete sampean. Ngawur wae. Rumah sak malah nyerodok. Ora betah nar lungguh, ora betah ngadeg. Sajian kono wae. Niki wau wis ngaturke pangkur palaran karo Mbak Indah. Wah, kula semangat tenan. Leh ku keplok karo Dik Soekarno bantere ra umum. Nggih. Senggakane ya manut sampean lho. Kompak wis. Aku seneng iki gawe palarane. Nek cara Mbak Elisa ning ngarani ora kompak. Napa? Yoga-yoga niki sempak. Saru. Nek Mbak Elisa mboten saru. Kuwi celdang kuwi, Bos. Semangat dan kompak. Oh. Dadi Itu artinya sempak kuwi semangat dan kompak. Nggih. Nah, nek sempak teles. Sempak teles. Ora nganggo teles. Lho, sempak teles ya iso, Mas. Maknane apa? Semangat dan kompak anti males. Oh, anti males. Ya, yo apik kuwi jebule. Nah, nek sempak suwek. Ora ono. Ono. Semangat kompak Sampai tuwek. sampai tuwek. Tenan wis pokoke. Kowe kanca-kanca kabeh. Sempak bolong. Nggih. Ora nang dinggo. Sempak bolong dinggo malah koler-koler ngawur wae sampean iki. Mosok ya didondomi kok cah tipis. Omong pira regane. Tanjake bintang tamune. Bintang tamune, maka Mbak Elisa ya sportif, Mbak Tati ya sportif. Kowe tenan. Nek profesional ya ngono kuwi. Yo, gelare wis bintang tamu seperti itu kan payah gara-gara ya gara-gara. Aku kaget mau Mas piye. Meh we tak sikep, Mbak Elisa. Piye? Tak kira kemak dekluk ngantuk ngono. Jeble wahing. Wahing kok diceluk ngono. Oh, piye alusan ya ngono kuwi. Kuwi nek dong padane iki job-joban ngene iki mangke limbukan tok napa kali gara-gara di limbukan ngono wah bar limbukan semangat kuku sing tupo kumulan terus kok kene agak menyuruh kae wis berdoa sebelum makan ngono berdoa sebelum makan wis statusnya tatin lah iya wis sarapan bojo lotek lotisan berdoa sebelum makan ya kuwi wong siji kuwi wah wis tenan meneng. Ini ojo khawatir Mbak Elisa. Mbak Tati mau entuk sampean tersembunyi to. Sampean entuk job to, ojo khawatir. Bengi entuk job pisan. Mau wis weanan karo aku. Oh iya ta? Ning ora ngejak Pak Jumbo. Udan deres. Lah nang gedung ora masalah. Nang gedung kok gedung iki arep dibongkar. Iya. Monggo sapa sik, Gong? Sing diteki. Bareng. Oh, bareng. Monggo Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Nggih, wah piantune jes semangat.
Ijo sehat. Tur jae nak Jae catur, jae di